Lah lho nek pinter-pinteran karo aku ora enak sandi endike. Lah kok iso? Tiwas sisin kowe bedhekan karo aku. Lah kok iso tiwas sisin? Alah maratu aku wedoke lho bedhekan karo aku ngantek mati. Innalillahi. Oh alah matine mbok bedheki ya Pak Do. Ya ngono to. Contone Pak Do. Matematika lho aku mau kalah. Lah iki saiki kowe tak bedheki. Perkalian iki karo tambah-tambahan akeh ndi? Kok sak jek ndumblek ya tetep akeh kali ya Le ya. Kuwi lho cah cilik-cilik lho. Alah, ora pengalaman. Berarti kowe sing pekok kowe iki. Wong pertambahan karo perkalian akeh ndi? Ya akeh apa Le? Akeh kali lho. Akeh pertambahan. Wot, matematika kamu koclok berarti kowe iki. Ora percaya? Ora percaya no. 1 ping 1 pira? 1 ping 1 ya 1. 1 tambah 1 loro. Akeh tambah akeh ping. Akeh piye Nah iso. 1 ping loro pira? 1 ping loro ya loro. 1 tambah loro 3. akeh ping pakai tambah. Akeh Lah. Ono jare pinter iki lho. Wi lagek perkalian pertambahan urung pengurangan. Lah pengurangan. Pengurangan nek loro jimo 1 pira? Loro jimo 1 ya se 1. Bener. 1 jimo 1 1 kosong. Ah goblok. Lah piye? 1 jimo 1 loro. Lah kok iso? Ora percaya tuku obat nyamuk 1 terus jimuan 1. Sik ta, sik. Matematikamu kok iso teko obat nyamuk iki jane kowe koclok kowe kowe iki. Wong kowe iki ora ngerti lho. Ora ngerti kahanan kaya ngene iki delok. Kahanan apa? Berita hoax kuwi. Hoax untungmu. Oh hoax masuk angin. Hoax. Lah kuwi kondange ra karo-karoan. Berita Ahok. Berita hoax. Hoax kuwi umulane awake dhewe sebagai warga negara yang baik. Awakmu berita nek berita hoax kuwi hoax. Lah yo hoax kuwi aja pati nemen-nemen nakmu mikir. Ora percaya. Lah aku ki men tukaran Pak Do ning arep pom. Karo sapa? Alah tak antem iki bis harapan apa tak tunyuni apa. Lah sebabe. Lah apa enek wong apene rene lho ning arep pom lungguh lah kok diduting karo kernet. Boyo. Boyo matamu ya aku takoni. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura ya Allah ya Allah. Tukaran Pak Do aku ning arepe pom bensin kene Pak Do. Gusti nyuwun ngapura. Kowe neng nggo pinggir pom. Pinggir pom ngarep diduding karo kernet. Diduding karo kernet mbah sapa ra roh aku. Lah piye? Boyo diyengkulmu kuwi aku ngono. Hah, ya cok kowe malah rene aku takon. Ngene lho, Dik. Karepe boyo-boyo iki ora ngarani kowe boyo. Nyapa ta? Kowe iki dijak ning Surabaya ngono lho. Lho, aku main ning kene ora rono nyapa biayaan rono iki lho. Wis dipentungi wong kene aku ora teko kene kang. Maksudnya kowe iki ditawani bis. Duwe ora gablek ketawani bis koclok kowe iki jane. Kowe kancaku apa kancane kernet? Tias tak antemi dhewe kowe kene. Nek jelasne cah kucluk ki angel tenan. Tak antemi ning kene golek. Awakmu kuwi lho maksudnya kon numpak bis. Lah aku mlaku kene kono cedhak numpak bis koclok kok piye kowe iki? Dijak ning Surabaya. Gah, aku tanggapan ning kene. Kok tak sodok tenan kowe malah. Cah piye to ki jane? Kowe berarti kancane kernet mau kowe apa rene, he? Kowe iki ditawani bis. Sing ape tuku bis iki lho, sapa? Duit ora gablek tuku bis koclok apa kancamu iki? Kon numpak bis. Wegah. Aku mlaku rene ngojek wis tekan. Cah angel dijak mau. Kowe iki jak ning Surabaya. Aku rene goblok ora rono kok. Kowe kancane kondektur kowe tak antemi lho kowe kemalan sisi. Heh? Omong-omongan karo cah kucluk iki kudu gawe penerjemah kok. Lha kowe wong iki genah kene iki aku rene iki nesu kok malah mbok konokne iki berarti ngenyek aku. Maksudnya kowe iki dijak ning Surabaya karo kernete. Wegah, Pak. Aku apa tanggapan ning kene? Ora rono. Ditawani bis lho jokre. Lah nyapa tawani bis dhuwit ra gablek kok ngenyek aku. Numpak bis. Wegah. Nyapa kowe malah nangis? Di sana Surabaya lho. Emah aku wong tanggapane kene nang Surabaya iki. Habis. Wegah, aku mulai aku gak. Lah Pak Yudo lek kali kula sabar kula lek kali Pak Yudo. Kula mendel mawon lah. Wong aku wong sabare sak donya wong aku iki. Lah sabarmu lho tekan ndi sabarmu? Lho aku sembarangane ngene iki umpamane diseneni sapa aku meneng wae wong aku wong sabar. Alah ya cek sabar aku, Dik. Lho lah kon nang terminal Blitar lho aku medun kok bis diantem wong loro mak ceyak ping pindho aku ora bales. Sabar aman Mas. Sabar apa aku semaput kok. Lho sabare ning ndi? Aku gak bales wingke. Lho ora wong sabar ikhlas iki beda lho Pak Do. Lah sabar iki sabare sabar umpamane sampean diapane kancane, sampean meneng ae. Terus umpamane ikhlas, umpamane bojomu digawa wong ya kudu meneng ae. Ya antemi to, Dik. Berarti ora ikhlas kowe. Berarti kurang sabar kowe. Lah nek bojomu digawa wong entuk. Lho, digawa wong tanggapan ya oleh tapi kudu dibalekne. Umpama to nginep nek 2 minggu.
Ya bacok cengele kuwi kowe. Padha sampean ya ora sabar berarti. Lah sampean berarti sabar sampean berarti. Sampean sabar berarti. Sabar, umpamane bojone sampean digawe 2 minggu oleh. Oleh. Wong Lah apa lho? Lah aku rong duwe bojo. Jangkrik. Lali aku lak dalange ndek bujang. Bos, non saya beli mbok. Jenengan lak ngaten iki anu. Salaman sih. Iki ben gak gagal paham ngoten nggih. Sampeyan sing paling sir sinden sak meniki sapa jajal pengen neruh aku. Pengen neruh tok Sampeyan dicentok iki lho Mas. Pengen neruh tok. Guyon to kita. Guyon namung guyon. Ndi? Iki. Ngeser iki. Alah. Kalah dagelan. Opo kowe? Tapi yang nuwun sewu lho Dek Percil. Wong lanang iki karo wong wedoke konsisten wong lanang. Lah kok iso? Cara wong lanang kuwi tak bedhe. Kuwi nek golek bojo milih sing ndi? Ya sing ayu no. Sampeyan nek golek bojo milih sing napa? Ayu ta? Nggih ta? Ayu. Aku golek bojo milih sing ayu. Wong lanang telu kabeh pilihane ayu. Tapi nek wedok mesti gak padha. Lah kok iso? Sampeyan nek golek bojo milih sing piye? Ganteng. Sampeyan golek bojo milih sing piye? Sugih. Lah ora padha. Oh, kurang ajar. Sampeyan golek bojo milih sing piye? Mapan, Dik. Lho, ora padha. Oh, berarti mapan ngene. Oh iya. Ya tadi sing lanang stroke. Iya. Oke, tekan. Lah sampeyan nek golek bojo milih sing piye? sing gedhi. Oh sing gedhi Dik. Wah, apa dia kecilikan? Iya, kecilikan gak nutut. Lah sampeyan nek golek bojo milih sing piye, Mbak? Sing gati lah. Sing gati. Oh iya. Wong limoe gak padha kabeh. Kene milih sing ganteng, sugih, sing gati, sing mapan. Ora padha. Lah nun sewu. Niki ayu napa mboten? Ayu. Ngesir. Non sewu. Niki dalange ganteng napa? Ganteng napa mboten? Ganteng. Ngesir. Ayo Dek, celokno hansip bentang dicekel. Dadi nun sewu lho, Bos. Jenengan griyane sing mriko to? Lampu merah. Ngulon. Terus andinge badminton niku to? Kidul dalan jenengan remenane lak anapa niku napa nggon gorengan kuwi lalapan niku to? Nggih. Ngarep kantor gedung kantor desa. Jenengan remen teng mriku to? Iya. Nah, utangmu ndang dibayar. Lho lah omonganmu kok iso dalang kondang Mas Bambang Tribawana kok iso utang bakul lalapan iki lho. Lah aku ngomong Mas Bambang dengenane rene tapi ngongkon anak buah ya mbah sing kongkon kuwi ora roh aku Dek. Aku yo mau ngomong lurus. Ora mungkin Mas Bambang utange ora mungkin. Wong ning alam napa? Ngene iki mung yo ngene. Aku diweling karo bocah-bocah badminton. Percil yen sok mben ora mara lek liwat ngarep mahmu mobile anteng ana watu urung bayar kok. Lah kuwi lho wah ngisene kowe. Sing ngomong sapa kuwi? Ya cacah kuwi kaya bonek barang kuwi. Bonek sing ngomong. Tapuane lho kono utang kok loro ning aku ora bayar kok. Lho mobil wis tak dol ora enek wisan. Ape nduk tutuki apane kok nuwun sewu. Wong iki rasa kebak syukur kaya sampean lho Pak Dio. Lho ya tenan to lah nek syukurmu karo syukur kowe kalah. Lah kok iso? Lah syukurmu lho nggon ndi? Ya matur nuwun nang ngene iki awake dhewe ning kene iki ditanggap. Syukurmu, sabarmu iki karo sabarku jek menang sabarku. Sabarmu kon ndi? Lah sabarmu kon ndi? Lah aku sembarangane sabar aku. Alah sabar aku to, Dik. Lah aku lho nang terminal Blitar lho. Medun saka bis dijuwotos wong mak yes ping pindho aku ora bales. Sabar eram to Mas. Sabar apa aku semaput to. Iya to ora bales ra iso Dik wong kadung semaput to. Kok ngomong ngono ku ora sabar kowe berarti kalah kowe. Lah tapi kowe ora ngurus sak bentin aku. Nek kesabaranmu tak tes nang kene lho kowe gak iso sabarmu. Lah contone dina Jemaah awakmu Jumatan. Mlaku jarak 10 jangkah. Iya. Delalah sapi muncul ngebyong. Kowe budal Jumatan apa ngurusi sapi? Ya tetep budal Jumatan. Sapimu ngebyong tandurane tanggamu seneni kowe. Ya maksudnya mari Jumatan terus golek sapi. Entek tandurane kadung entek. Alah. Maksudnya sapine terus dijikuk terus alah Jumatane telat. Kuwi nyapa to kok dina Jumat sapi metune iki dina liyane ya. Ora iso. Ya takonmu ya angel lho. Lah nek aku wong sabar, aku wong ikhlas ya iso. Umpamane tak tekoki berarti ana jawabane. Ya iso to umpamane solusine. Lah wonten solusine, Bos. Dina Jumat. Ya. Sapimu Jumatan. Aku goblok. Aku sing Jumatan. Aku sing Jumatan sapi. Sorry. Sarat. Dina Jumat awakmu Jumatan. Ya. Sapimu muncul ngebyong
tandurane tanggamu apa sing kudu mbok lakoni? Aku tetep Jumatan, Dek. Aku cah lurus kok. Gosok sapimu ngebyong wae tanggamu. Aku tetep Jumatan. Lho, ya nesu tanggamu kabeh. Lah nyapa nesu? Lho, sapimu. Sapine sapa wong aku ora duwe sapi? Sapine sapa? Tuku wae. Aja nyepelekno wae karo Mbak Lucy. Aja nyempelek. Ngene lho karo Mbak Lucy iki ketoke gedhi, tapi we roh asline. Piye? Gembrot. Piye? Apa ora? Tumbak susuan, tumbak susuan. Ora kuwi percil Tumbak susuan, kowe bela sapa? ora bela sampean. Ora ngono jenenge. Lho ngece. Sapa sing ngene? Sapa? Percil lho ngece ngene-ngene. Ora. Yuda ya omong apa ta kowe? Wapuk ngono ae. Rene. Kapok. Senena Mbak. Ayune kaya ngene kok iso diwakne. Aku ini adalah ibu gurumu semuanya. Jadi kamu jangan melecehkan aku. Masa aku sinden kayak gini? Aku ya punya akyogi tinggi. Ini loh Bu Guru, kalau kita semuanya itu ada bermasalah. Kamu tuh jangan guru melecehkan kok perempuan. ngulang muridnya gini loh anak-anak bahwasanya Kuwi anu Dek, gurune ngulangi ngono kuwi to. Iki genep 2 minggu mesti terus meteng. jenah kowe iki jane guru koclok kowe. Kowe iki kok ora tau enek polane. Rungokno. Kuwi ora tau penere. Jare bulurah mau tindake kono padahal bulurah lho piyayine langsing tindake ngene-ngene. Mbokne jare bulurah ngene. Kaya anake pingkin. Engko lek aku gedhi iki jarene ganjel buta kono karo buta kene. Sing pener kuwi rumasamu kaya kowe manusia sempurna. Apa kowe ki wong lanang sing sampurna? Rupamu ki anak kodhok. Iki lho. Kok sak trimo percil wis sak trimo cebong kowe iki. Aja kemelinti. Modelmu kaya Doi malah dipapak-papakne diangkreki. Mbak Lucy, Kancane Gina, kemendas. sarane panas enek Mbak Lucy. Loro. Jenengan wau percil kan matur. Nggih. Kula matur Mbak Lucy wonten. Halah mau wis waleh. Walah jare niki lho. Sapa Marane sing ngomong panas muni nang kok? ati. Apa karo iki waleh? aku Wong iki masuk. Aku dagelan soleh. Ora waleh. Kowe ngelokne aku maleh. Ngelokne. Kowe gak seneng karo aku. Seneng Mbak, Kowe seneng. gak seneng karo aku ngelokne aku gedhi kegeden. Piye to Mbak disawang ya apik jane. Apik apaku? Happy apa wong jare ngomong waleh. Waleh tak tapo lambu aku dagelan soleh aku mau. Alah aku krungu dhewe. Lek terahno kowe nyata-nyata, kowe iki kudu ndek sopan santun ambek aku. Sopan santun, duwe Iki padha aturan. karo adikku. Oh. Kowe njaluk pangapura kudu ene Mbak Ayumu. Ngene lho Mbak, sepurane ya nenek. Luput-luputku mbok pilih. Sik, hop, gak. Kowe njaluk ngapura ya njaluk ngapura. Ning Jaluk aja ngapura ra iso nek. ndelok dalane Pakmu. Tak mong. Apa? Kono lho iso nyawang karo jane olah aku ya. Pak Sujak, Mbak Lucy madhep rene ta nyawang bokonge anu Mbak Pak Sujak nyawang bokonge Mbak Lucy sore Bayu. Mayuda percil. Kok lambemu apik piye? Bene. Ana ngarepe wargaku lek ngucap sing apik. Bene salahe tanggapane kene. Rungokno cah. Nggih. Pak Lurah ki wis menep penggalihe ora pengin sing ngono-ngono kuwi. Ya mek ngempet ngadep rono karo sikile ngene. Aja ngono to. ngono, Mbak, aja Pak ngono. Lurah ki saiki anggere wis madhep ngulon. Apa? Didi. Dede isu-isu lho Mbak Lurah saiki. Aja ngono lah, menyempelekan seorang perempuan ngono kuwi Mas. Ora. Enek sinden lemu Iya, langsing iya. nyapa ora apa-apa to Lek. Gelem yo sawangan ora gelem yo. Ora. Tenang, Gelem sawangan ora gelem yo aja maitu. Ayo. Lairmu saka ndi? Lairmu lho saka Lairmu kok ndi? ndi? Kok ndi lairmu? Ayo. Lairmu lho saka Gua Lawa. Gua garbane ibu. Nah, Ya sepurane Mbak Lah lakon kowe nyepelekne lho rumangsamu apa? Serupamu ra bejaji. Kowe iki jane bolane sapa to tak kerauk tenan lambemu tenan kowe rumah saku. Ya kok ora kaya mesti karo tak Yudo. Iki lho. Aku selalu sayang. Sayang. Dia tak anggap sebagai Ora tau adikku piye-piye. sendiri. Gak Wis tahu dianggap piye-piye adik ya, dhewe. Dek ya. Heeh. Aku lek ketemu ya kangen suwira ketemu ya Le ya. Akrab, biasa ngene iki. Ngomongi ya. Dah. Lah nyapa to karo mbake dhewe aku kan dianggap adike. Aku yo mbake. Mbak apa? Mbak apa? Nah, nyapa? Ayo. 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 Apa? Apa? Kapanan mbok ono suwe ngono. Takut lambemu tenan.